Cek sound cek low 1 2 dicoba. Cek sound cek low 1 2 dicoba. Ya, panggilan untuk Mas Rudi, saksi dari mempelai perempuan. Siap-siap daripada ditunggu Pak Imam. Di mana nih saat ini? Jangan mana, gantian jangan juga mana? Datang nih, suruh ambil kursinya ini kurang satu. Ini mbak berapa? Cik cik. Ada mungkin protokolnya atau langsung? Dulu ada protokolnya Pak. Kalau bapaknya perempuan? Saya Pak. Oh iya. Pak Bo Utomo. Nanti bapak sendiri kasih nikah secara langsung. Bapak sendiri ada dijadikan? Oh tidak, saya tidak sempat buat. Aduh. Kalau misalnya ada saya mau. Oke, bisa dituliskan. Ya dituliskan aja. Yang penting nggak terlalu dikit saya mau saya sendiri. Waktu tuliskan dulu nanti misalnya saya mampu ya saya sendiri. Oke. Kalau enggak mampu bapak yang baik. Mau panggil dia Ananda atau apa? Ananda Indarwanto. Anas Indarwanto. Ananda Anas
Indarwanto. Endarwanto. Bin siapa? Bin Sunarto. Bin Sunarto. Wahai Ananda, anak Endarwanto bin Sunarto, saya nikahkan putriku yang bernama Pepi Novitasari. Baby Novitasari. binti Binti Bohutomo. dengan Ananda dengan mahar satu setel perhiasan emas tunai dengan uang uang tunai berak 872.000 872.000 872.000 sen 872.023 rupiah 2020 dan seperangkat alat salat tunai. Jadi nanti ini dibaca apa? Wahai Ananda Anas Endarwanto bin Sunarto, saya nikahkan putriku yang bernama ambil kacamata dulu. Oke. Saya ambil gambar dulu. Nanti kalau mampu Pak kalau Oh ya, kalau mampu nanti Bapak lebih afdal itu. Iya. Kalau jawabannya sudah lancar, saya terima. Aman. Bisa saya dengar dulu. Beri memori. Pelan-pelan saja, yang penting pasti. Saya terima nikahnya Pepi Novitasari binti Bapak Bohutomo dengan mahar 1 setel emas perhiasan dan uang tunai 872.023 rupiah dan seperangkat alat sholat dibayar tunai karena Allah. Ini Mudah-mudahan apa? sebentar. Ini saya ini. Yang Oh yang. Ananda, wahai Ananda Anas Endarwanto bin Sunarto, saya nikahkan putriku yang bernama siapa putri? Jangan sampai 2-3 putri tak. Yang bernama Pepi Novitasari binti Bohutomo dengan Ananda dengan mahar 1 setel perhiasan emas, uang 872.023 dan seperangkat alat salat tunai. Ini dengan Ananda. Maksudnya dengan Ananda ini yang Cocok dimaksud. ini Pak. Ini apa lagi? Dengan mahar. Dengan mahar. Dengan Ananda. Iya. Dua kayaknya. Maksudnya ini dengan Ananda yang kita maksud ini. Jadi ini dengan mahar ini. Berhenti ke di sini dulu, ada koma di sini. Maksudnya ini saya nikahkan putriku yang bernama Pipi Ananda binti dengan Ananda dengan mahar hal gitu. Dengan mahar. Ya. Dengan mahar 1 setel perhiasan emas, uang 872.023 rupiah
rupiah dan seperangkat alat sholat tunai. dan Seperangkat alat sholat alat sholat tunai. tunai. Wahai Ananda Anas Endarwanto bin Sunarto, saya nikahkan putriku yang bernama Pepi Novitasari bin Bowo Utomo binti Bowo Utomo dengan Ananda dengan mahar satu set perhiasan emas uang 872.872 rupiah dan seperangkat dan seperangkat sholat alat sholat tunai. tunai. Bisa diulang-ulang. Dan seperangkat alat sholat tunai. Lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Kalau perempuan gimana ya? Belum selesai dandan. Oh belum. Kalau saksi-saksinya sudah masuk ya. Oh, saksi Suprianto. Ini yang tadi laki-laki kan? Siapa yang Suprianto? Oh ya. Kalau dari perempuan Kemudian Bapak Jamin, saksi ini siapa nih? Rudian. Oh Rudianto ada? Ada di sini Pak. Oh ya oke. Yang penting. Di sini. Itu lah. Oh ya. Oh iya. Nah, barangkali untuk memudahkan kamera nih. Bismillah dulu Pak Di. Ya, Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Ananda Anas bin Darwanto, saya nikahkan putriku yang dengan Ananda putriku ini apa ini? Yang bernama. Yang ya, ini juga anak yang bernama Saya nikahkan. Ya kita nikahkan ini Pak putrika. Ya. Jadi saya nikahkan putriku yang bernama ini dengan ini. Atau kalau mau di sini kepada. Di sini kepada. Boleh kepada, boleh dengan. Saya nikahkan putriku yang bernama ini kepada Ananda dengan mahar iya
masih ditunggu atau sudah bisa dimulai? Masih ada ditunggu Pak? Tidak ada. Ada protokol? Tidak? Ada. Sudah bisa dimulai barangkali? Oh langsung saja? Oke baik. Kalau begitu saya bertindak sekaligus protokol. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak dan ibu-ibu, segenap pengantar dan keluarga calon mempelai pria, disertai ungkapan selamat datang di tempat yang sangat sederhana ini. Yang kami hormati bapak-bapak dan ibu-ibu segenap keluarga dan keluarga dari calon mempelai wanita, dan tentunya yang paling berbahagia pada siang hari ini adalah kedua calon mempelai. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala oleh karena atas segala limpahan rahmat hidayah taufiknya kepada kita semua, dua rumpun keluarga berkumpul di tempat yang sangat berbahagia ini untuk kemudian membentuk keluarga yang lebih besar lagi melalui pernikahan yang sebentar nanti insya Allah akan kita saksikan antara Anas Endarwanto mendapatkan Febi Novitasari. Mengawali seluruh rangkaian acara pada siang hari ini, mari kita membukanya dengan bersama-sama membaca basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Acara selanjutnya pemeriksaan dan penandatanganan berkas-berkas nikah. Sini udah. Saksi satu dari keluarga perempuan. Saksi satu. Keluarga laki-laki tadi saksi dua. Ada yang mau diserahkan? Kalau mahar nanti diserahkan sebentar atau mau diserahkan di sini? Ya tergantung dari keluarga kita. Kalau mau diserahkan di sini mau diperlihatkan, boleh kami sebutkan. Oh iya. Tapi kalau kita mengatakan nanti di dalam saja, Saya nak sini kan Mas. acara selanjutnya penyerahan mahar dari keluarga calon mempelai pria kepada keluarga calon mempelai wanita. Kepada ibu atau bapak yang diberikan amanah, kami persilakan dengan hormat. Sementara melaksanakan akad nikah dulu. Waalaikumsalam. Sementara melaksanakan akad nikah dulu. Iya, iya. Iya, oke. Sudah ada telepon dari pengantin yang satu. Berarti banyak rezekinya. Nanti biar saya baca korbannya. Doa nanti bapak
Ananda ini diganti kepada kepada Ananda dengan mahar supaya jangan double dengan pada artinya kepada Ananda yang kita maksud ini. ya dengan mahar 1 set perhiasan emas uang 823 pakai rupiah tidak rupiah dan 1 set gitu kan ya Seperangkat alat sholat dan seperangkat alat sholat tunai lillahi ta'ala. Mudah-mudahan bisa. Oke. Ini. Acara selanjutnya pelaksanaan akad nikah atau ijab kabul yang akan diawali dengan pembacaan khutbah nikah dan ditutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ayyuhal muslimun al hadirun, usikum wa nafsi bi taqwallah faqad fazal muttaqun. Wa hutsukum ala ta'atillahi wa ta'ati rasulih fi kulli waqtin la'allakum turhamun. Faqad qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dzalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Wa qala aidan wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum iyakunu fuqara yughnihimullahu min fadlih wallahu wasi'un alim. Wa qala aidan ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Wa qala an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ad-dunya mata' wa khairu mata'iha al-mar'atu salihah. Wa qala aidan tazawwajun nisaa fa innahunna ya'tinakum bil mal. Wa qala aidan an-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaysa minni. Wa qala aidan abghadul halali 'indallahi at-talaq. Shadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhun nabiyyul karim wa nahnu ala dzalika minasy syahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ya, Saudara Anas Endarwanto, sebelum saudara dinikahkan langsung oleh orang tua kandung atau wali dari calon mempelai wanita, perlu kami ingatkan kepada saudara bahwa pertama, tolong luruskan niat Anda untuk menikahi saudari Febi Novitasari. Mudah-mudahan dengan niat yang tulus, ikhlas, insya Allah akan membawa ke depan saudara menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah warahmah. Yang kedua, bahwa tentu sebagaimana yang disampaikan ikut binwin kemarin di kantor. Jadi kami mengingatkan bahwa apa yang telah disampaikan melalui bimbingan perkawinan di kantor urusan agama, tolong diingat-ingat baik-baik bahwa di kantor urusan agama sekarang ini di seluruh Indonesia dilaksanakan bimbingan perkawinan bagi mereka yang akan melangsungkan perkawinan. Ini sebagai bekal untuk memasuki kehidupan rumah tangga. Semoga semua harapan kita terjadi menjadi harapan keluarga yang sakinah mawaddah warahmah tersebut. Dan sebelum saudara diijab kabulkan, ikuti ucapan saya. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah, dengan nama Allah yang Maha Pengasih, yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. lagi Maha Penyayang.
Astaghfirullahalazim. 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 Alladzi Alladzi la ilaha la ilaha illa huwal hayyul qayyum. la hayyul qayyum Illa huwal illa huwal hayyul qayyum. hayyul qayyum Wa atubu ilaih. wa atuhu ilaih. Ashhadu an la ilaha illallah. Ashhadu an la ilaha Wa illallah ashhadu anna muhammadar rasulullah. wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Allahumma salli Allahumma salli ala sayyidina Muhammad ala sayyidina wa Muhammad ala alihi wa ala alihi wa ashabihi wa ashabihi ajma'in. ajmain. Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Wahai Ananda Anas Endarwanto bin Sunarto, saya nikahkan putriku yang bernama Pepi Novitasari binti Bowo Utomo kepada Ananda dengan mahar 1 setel perhiasan emas uang 872,23 rupiah dan seperangkat alat sholat tunai karena lillahi ta'ala. Saya terima nikahnya Febi Novitasari binti Bapak Bowo Utomo dengan mahar 1 setel emas perhiasan dan uang tunai 872.023 rupiah dengan seperangkat alat sholat tunai lillahi ta'ala. Alhamdulillah. Mari kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu laka baraka alaika wa jama'a bainakuma fi khair. Barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Allahumma alif qalba Anas Endarwanto wa Febi Novitasari kama allafta baina Adam wa Hawa wa alif baina qulubihima kama allafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa Khadijatal Kubra wa alif baina qulubihima kama allafta baina Ali wa Fatimah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma inna nas'aluka imanan kamila wa yaqinan sadiqa wa qalban khashi'a wa lisanan zakira wa amalan salihan mutaqabbala wa rizqan wasi'an wa halalan tayyiba wa shifaa'an min kulli da'i wa saqamin bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Acara selanjutnya pembacaan dan atau penandatanganan sigot taklik dan penyerahan secara simbolis buku nikah. Mau dibaca atau cukup tanda tangan? Jadi tidak wajib dibaca. Kalau mungkin Anas Endarwanto tak ada masalah. Tapi kalau kebetulan dapat orang yang tidak bisa membaca, maka dia dianggap dipermalukan dan keluarga yang ada juga turut malu. Itu diberikan tawaran mau dibaca atau cukup tanda tangan.
lagi Pak, belum dicetak. Jadi oke, nah, saya Udah berapa lama Pak? insya Allah mungkin 1 minggu, kurang lebih 1 minggu. Kalau operator masuk bisa minggu depan bisa diambil di kantor. Dan itu belum bisa saya cetak karena beberapa kejadian Pak sudah cetak buku nikah tidak jadi nikah. Jadi saya ragu-ragu sekarang untuk mencetak. Baik, saya serahkan ya. Oke Pak, baik. Ya, tunggu sebentar Ustaz. Menyerahkan buku nikah dulu. Baik. Yang laki-laki saya kasih Pak. Yang perempuan saya kasih yang hijau. Bukan yang mana, Pak. Ya, kembalikan dulu. Nanti diambil insya Allah hari Senin ya. Siapa apa namanya nanti di foto lagi dulu Pak. Acara selanjutnya adalah istirahat atau santap siang bersama. Dengan selesainya acara istirahat dan santap siang bersama pada pagi menjelang siang hari ini, maka selesai pula seluruh prosesi pernikahan pada siang hari ini dan kita tutup dengan bersama-sama membaca hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Nggih sugeng rawuh rombongan penganten saking Abu Bakar Lambogo. Kawula suwun nenggal-enggal mebet ing sasana pahargyan. Jackson, Jackson.
Ya, foto-foto pengantin untuk dihentikan dulu karena kedua mempelai mau ganti baju. Supaya menghemat waktu dulu, nanti dilanjutkan foto-foto keluarga kembali. Niki saderengipun sugeng rawuh rombongan pengantin kakung saking keluarga besar Bapak Sunarto miwah Ibu Sugina saking Abu Bakar Lambogo Kota Makassar usana sugeng lelenggahan wonten panggilan ingkang sampun sumadya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala anbiya'i wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain imamil muttaqin sayyidin gharil muhajalin natahirin amma ba'du. Para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang pono ing pamawas ledha ing pitutur ingkang tansah pinundi. Para sarjana sujaning budi mongko dadi pangkam pandeming para kawula dasih ingkang tansah kinabekten. Dumateng sedaya Bapak Ibu rombongan pengantin saking keluarga besar Bapak Sunarto miwah Ibu Suginah ingkang tansah kinurmatan. Sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang pantes sinudarsana. Nuwun kawula nuwun saderengipun sumangga sesarengan ngunjukaken puja dalah puji syukur konjuk dumateng ngarsa dalem Gusti ingkang maha welas dalah maha asih ingkang sampun paring kanugrahan nikmat hidayah dumateng kula lan panjenengan sami sahingga kalangan enjing menjelang siang menika saged makempal wonten pidalipun Bapak Bawa Utama miwah Ibu Parti anggenipun badhe netepi darmaning asepuh amiwaha putra mahargya siwi. Salam shalawat konjuk dumateng junjungan kula lan panjenengan sami Nabi Agung Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sampun paring tuntunan dalah tulodo dumateng kula lan panjenengan sami wonten ing bebrayan agung saha ingkang badhe paring syafaat samangke wonten ing dinten yaumul akhir. Allahumma amin. Para pinisepuh sesepuh suprabah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan, saderengipun kula nyuwun agunging samudra pangsami harin gempil kamardikan para handika sami ingkang nembe lelenggahan saha wawangan pangandikan. Haid ing mriki kula arsa angayahi ganti sinaraya saking kadang kula sepuh Bapak Bawa Utama Saripit garwa ingkang saperlu pratitisaken menggah titi laksana adicara pahargyan prasaja kalenggahan siang menika. Menggah adicara ingkang sepindhah nun inggih pambuka kalajengaken adicara pambedoling temanten kakung dalah temanten putri saking sasana busana kinanti manjing ing sasana pawiwahan.
adicara pasrah saha panampi paripurnaning pasrah saha panampi kalajengaken adicara panggihipun temanten saripit paripurna panggih daya-daya kinanti manjing ing sasana rinengga Bapak Bawa Utama saripit garwa miwah putra temanten kalih arsa kembul bujana suka parisuksa ing satinggiling pasangan rinengga nun inggih ing sasana pinajang kalajengaken foto-foto keluarga saking keluarga besar Bapak Sunarto Ibu Sugina dalah keluarga besar Bapak Bawa Utama miwah Ibu Parti kalajengaken menggah adicara hiburan sesarengan kula sakadang campursari Nyukalista saking Jalan Dakwah Kota Makassar ingkang dipun dukung kalian video syuting Trisno Studio saking Rapokaleng Kota Makassar. Para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan kirang langkung mekaten kala wau adicara prasaja kaliyan siang menika nuwun. Dumateng sagunging para tamu kakung miwah putri langkung-langkung rombongan penganten saking Ablam sinambi angrantu menggah rerencaneng adicara kalengan siang menika pramila kasuwun ngerahaken pasugatan unjukan ingkang sampun sumadya wonten sangajengan handika sami. Daya-daya ing mriki badhe nglajengaken menggah adicara pasrah saha panampi. Bilih atur pasrah sulih sarira saking kadang besan Sulih sarira saking kadang besan Bapak Sunarto miwah Ibu Suginah inggih menika Bapak Sri Mulyono supados pados kiyambak ingkang hanjajari samangke Bapak Sri ingkang hanampi pasrah inggih menika Bapak Muhammad Rosid Jinajaran ingkang hamanggugati Bapak Bawa Utama miwah Bapak Rusdianto pramila daya-daya kangge hanying kapedal dumateng Bapak Sri Mulyono minangka surih sarira saking keluarga besar Bapak Sunarto miwah Ibu Sugina wekdal swasana kawula semanggaaken wonten ing sak ngajenging panggung campursari mriki. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu amjai war mursalin
Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'du. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang winantu sagunging krayon saha para tamu ingkang tansah kawula hormati. Dumateng panjenenganipun para pangemban-pangembating praja satiraning negari ingkang pinangka dados pangdam-pandhaming kawula dasih ingkang tansah kawula hormati ugi. Dumateng panjenenganipun para alim ulama, santriwan santriwati, para ustad, para kiai ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur rinten dalu tansah sumanding ing kitab suci wahyuning ilahi pinangka kiblate manembah kula lan panjenengan sami. Dumateng panjenenganipun para muda mudi ingkang tansah kawula banggaaken. Dumateng panjenenganipun ingkang winanting pakurmatan panjenenganipun Bapa Bawa Utama sekalian ibu ingkang tansah kawula bekteni ugi. Boten kesupen dumateng panjenenganipun para pametri budaya campur sari kalista ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bangjo ingkang kawula hormati ugi. Amit-amit pasang kalimat tabik tinibahna ing siku denda cinaketnya ing Sari keparenga kula hanjejer raga ngadeg ngadeg wonten ing ngarsa jengandika sami hanggempil kamardikan panjenengan sami awit kawula piniji kinen matur menggah was wigata sing perlu saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian ibu. Namung saderengipun kawula nglajengaken atur langkung rumiyin monggo kita dherekaken ngunjukaken raos puja dalah puji syukur ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala. Awit katitik ing kalenggan enjang siang punika kula panjenengan sami taksih dipun keparengaken kemanel manunggal silaturahim kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal punapa. Boten kesupan ugi selawat saha salam kunjuk dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi ingkang kawula tenggo-tenggo sapaatipun mugi-mugi kula panjenengan sami pikantuk sapaatipun mangke wonten ing yaumil kiamah. Amin. Panjenenganipun para pinisepuh sesepuh aji sepuh ingkang winantu ing sagunging karayon saha para tamu. Ing mriki kula pinangka cagak ing kandha talanging basa saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian ibu kinen matur menggah waswigata sing perlu. Panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian ibu ingkang sepindah inggih menika ngaturaken salam saha taklim kunjuk dumateng panjenenganipun Bawa Utama sekalian ibu kanthi wasilah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugi-mugi salam kala wau sageta angraketaken anggenipun ngerakit bebesanan utawi ngerakit pasederekan sageta dados keluarga ingkang raket dados keluarga ingkang ayam-ayam tentrem sadayanipun. Atur ingkang salajengipun sowanipun Bapak Sunarto sekalian ibu saperlu anggen leluri inggih menika sekar cemaka sesele
anggenipun angupadi wahyuning jodoh. Mbok pilih ing mangke pikantuk wahyuning jodoh mboten sanes panjenenganipun anak Mas Anas Indrawanto ingkang badhe jinatukrama panjenenganipun Adi Mas Febri Nopitasari AMD Farmasi. Mugi-mugi panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu anamung nyamanggaken dumateng panjenenganipun Bapak Bawa sekalian Ibu anggenipun badhe hangrakit cempaka mulya supados dados cempaka mulya sak jodoh. Panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu sowanipun boten piyambakan anangking hanganti panjenenganipun sederek utawi gotrah Guruwangsa sadayanipun kapurih handherekaken sowanipun panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu boten sanes inggih namung paring donga pamuji mugi-mugi panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu anggenipun kerakit cempaka mulya nggih sageta kawilujengan wiwitan tengahan ngantos dumugi pungkasan saged wilujeng boten wonten alangan satunggal menapa. Amin. Dene atur ingkang salajengipun panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu hangaturaken pirantos anggenipun badhe hanjodoaken sekar cempaka mulya. Mbok pilih sedaya pirantos kala wau kunjuk dumateng panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu. Mugi-mugi inggih sageta hangenteng-entengi paring pabantu anggenipun amiwaha suta hambayang karisiwi panjenenganipun Adimas Anas Indarwanto ingkang badhe kadhaupaken panjenenganipun Adimas Febi Nopitasari. Mugi-mugi saged wilujeng boten wonten alangan satunggal penapa-penapa. Dene atur ingkang salajengipun sowanipun Bapak Sunarto sekalian Ibu handadosaken bot repotipun panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu nyuwun agunging pangapunten ingkang salajeng-lajengipun amargi pesuwanipun Bapak Sunarto sekalian Ibu miwah sak pandherek sedayanipun handadosaken bot repotipun panjenenganipun Bapak Bawa sekalian Ibu. Dene panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu miwah gotrah kula wangsa amung ngunjukaken raos puja darah puji syukur ngarsa dalem ugi paring pandonga pamuji anggenipun kerakit cempaka mulya mugi-mugi wiwitan tengahan ngantos dumugi pungkasan saged wilujeng boten wonten alangan tunggal menapa. Amin. Dados keluarga ingkang ayem tentrem, dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Enggal pikantuka talining katresnan inggih menika awujud golek kencana ingkang saged tata jalma inggih menika ingkang dipun wastani si jabang bayi. Kakung utawi putri inggih menika sami mawon mugi-mugi dados putra ingkang soleh lan solehah. Dene atur ingkang salajengipun kula pinangka sulih sarira saking panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu ambok pilih pepanggihan utawi
acara ing ari kalenggan enjang punika sampun ndungkap paripurna. Panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu kapeksa nyuwun lumengser saking wisma pahargyan mriki. Namung nyuwun donga pamuji panjenengan sedaya. Jengkaripun panjenenganipun Bapak Sunarto sekalian Ibu saking wisma pahargyan mriki ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Boten sanes nyuwun agunging nyuwun donga pamuji panjenengan sedaya mugi-mugi lampahipun wonten ing margi pikantuk kawilujengan katentreman ngantos dumugi dalem sowang-sowang. Mekaten ugi panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu sajengkaripun rombongan besar nggih mekaten ugi mugi-mugi saged lancar ngantos dumugi paripurnaning pahargyan ing ari kalenggan enjang siang punika pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala kanthi wilujeng boten wonten alangan satunggal penapa. Mbok pilih ing mangke anak mas temanten sekalian cumondhok wonten ing dalemipun Bapak Bawa sekalian Ibu ing mriki panggula wentahipun kawula sumanggaaken dumateng panjenenganipun Bapak Bawa Utama sekalian Ibu kawula suwun marang muruk kados pundi ing mangke anggenipun anak mas temanten hanggebyur ing bebrayan ninggal sageta langgeng dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala. Amin. Mbok pilih cekap semanten anggen kawula matur kawula pribadi kathah kekirangan kathah kalepatan kiranging sobasita kawula anggenipun kawula nata basa tuwin sastra kirang cetha kirang nuju prana kula nglenggana kathah kalepatan kawula. Kula nyuwun agunging Sih Samudra Mansama ingkang saageng-agengipun. Kanthi puput pepuntoning atur wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tatas titis atur pasrah saking panjenenganipun Bapak Mulyono Sulih sarira saking keluarga besar Bapak Sunarto mewah Ibu Suginah ing mriki daya-daya Bapak Bawa Utama mewah Ibu Partiha nampi rawuh saha pasrahipun sulih sarira inggih menika kadang kula sepuh Bapak Muhammad Rasid Jinajaran ingkang Bapak Rudianto adalah ingkang mengku gati. Pramila wekdal swasana kawula sumanggaaken nuwun. Sisan Masugeng. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para wini sepuh sesepuh miwah aji sepuh ingkang satuhu kinabekten, para tamu para lenggah kakung mewah putri ingkang satuhu sinuba ing pakurmatan, maliginipun dumateng panjenenganipun Bapak Sunarto saha Ibu Suginah ingkang kawula hormati. Wonten ing kalenggan punika ingkang dipun pangarsani panjenenganipun Bapak Mulyono ingkang kawula hormati.
Boten kata lumpen dumateng panjenenganipun para lenggah, para sinedahan ingkang kawula hormati, para pangembating praja miwah satriyaning negari ingkang pantes kinarya minangka pangayoming sedaya kawula dasih ingkang dahat sinudarsana. Para alim, para ulama, para santriwan santriwati ingkang rinten dalu tansah sumanding kitab suci wahyuning Ilahi minangka panuntun kiblating manembah ingkang satuhu luhuring budi. Boten kata lumpen dumateng kadang muda tumaruna remaja putra saha remaja putri ingkang tansah bagaya mulya saha ingkang sanget-sanget kawula tresnani. Linambaran trapsilaning budi mewah ngaturaken gunging pangaksama. Pinarengna kawula matur saha paripaksa hangempil kamardikan panjenengan sami. Aurat mugi dawuh saking panjenenganipun Bawa Utama. Kula ing mriki piniji minangka atur panampi pasrah pangandika saking panjenenganipun Bapak Trimulyana ingkang duta saruna saking kadang besan ingkang kinasih. Anamung saderengipun sumangga kula lan panjenengan sami tansah kula dherekaken atur pangalembana saha atur syukur kunjuk dumateng ngarsanipun Gusti ingkang ngrupeng dumadi awit karana agung rahmat saha hidayahipun ingkang sampun rumentah dumateng kula lan panjenengan sami ing satemah kula lan panjenengan sami saged makempal nyawiji saha paring tambahing donga pangestu anggenipun Bawa Utama, Bapak Bawa Utama dalah Ibu Parti sak kulawarga ngawontenaken tasakuran mugi-mugi anggenipun ngawontenaken tasakuran punika wiwit madya purwa ngantos purnaning adicara ing samangke tansah manggiya rahayu wilujeng nirih ing sambikala. Sholawat ugi salam mugi katur kunjuk dumateng panjenenganipun Nabi Agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sarta para putra-putranipun sumrambahipun para sahabat-sahabat ipun. Lan mugi-mugi kula lan panjenengan sami dadosa umat ingkang kinasih. Mugi-mugi pikantuk syafaatipun ing yaumil kiamah ing samangke. Ingkang angka sepisan kula badhe ngaturaken tanggapan saking panjenenganipun Bapak Sri Mulyana minangka duta saraya saking panjenenganipun Bapak Sunarto dalah Ibu sekalian. Bapak Sri Mulyana saha Bapak Sunarto paring salam taklin katur dumateng panjenenganipun Bapak Bawa Utama dalah Ibu Parti sak keluarga sampun katampi dawah sami-sami kanthi atur alaika wa alaihim salam warahmatullahi wabarakatuh. Menggah atur salajengipun panjenenganipun Bapak Sri Mulyana hanganti hanglarapaken penganten kakung ngiras pantes pasrah saha hanganti syarat reroncening salaki rabi sampun katampi kanthi bingahing manah saha ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Hanamung Bapak Bawa Utama dalah Ibu Parti boten sagetaken boten saged ngaturaken piwales punapa-punapa namung sagedipun tansah semende dupeple nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung mugi-mugi peparingipun saking Bapak Sunarto dalah Ibu pikantuk leliru ingkang sak traju malah
adicara siang punika panjenenganipun Bapa Sri Mulyana dalah sapenderek saha sedaya pangombyong risang penganten saestu Bapa Bawa utama tebih ing raos panundung. Anamung saged ngaturaken sugeng kondur wilujeng sowang-sowang. Mugi-mugi sak konduripun panjenengan sami sak margi-margi saha dumugi dalemipun piyambak-piyambak ngantos pinanggih kalian keluarga tansah manggih rahayu wilujeng niskala nir ing sambikala. Ambok bilih namung cekap sematen atur panampi saking panjenenganipun Bapa utama Bawa utama dalah Ibu Parti. Ambok menawi wonten atur ingkang kirang jangkep saha kirang cekap saestu panjenenganipun Bapa Bawa utama dalah Ibu Parti lumantar kula tansah nyuwun agunging samudra pangaksama kanthi ingkang kanthi agung. Kanthi akhiring panutup atur kula wal afu minkum assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Paripurna menggah adicara pasrah saha panampi kanthi lulus raharja nirbeda nir ing sambikala hawit donga pangestu para handika sami pramila ing mriki saderengipun kalajengaken adicara panggihipun temanten sinambi hangrantu anggenipun pengantin kekalih gantos busana ing mriki kula sakadang campur sarinyo kalista badhe sumiyak sawetawis kangge miyak sepining suwasana. Pripun Mas Amadi sing gantos baju paripurna dereng belum. Iki gandeng linawa dijajakne coto karo Pak D. Bukan Pak D Hardiman kok ya. Ki mau lek Ardiman njajakne coto kowe to gek kowe entek kupat 5 ki ya. Ala loro ya ngaku. Bawa muyung Mas ya. Ya kowe ya aku wong entek kupat 10 wong loro mau. Iya. Rembulane ya mangga. Sumunar dadari dipaske sik gak pas. Ayo aku mau nyontoni kowe kok nek rapas yo pas wong aku petengan mau kok. Lah wis oleh coto kok ya jek peteng piye lho. Kurang mau jeruke. Sepiro nggonmu Mas Apung? Mas Apung sepiro nggonamu? Ah sepiro? Rembulane sumunar dadari Ra rugi lek sing jajakne coto. Ngendi? Lintang hambram bengi tawang
Swara angin sumribit midit kaya gegerit manah ingkang nandang wuyung MC ngene kok mek 75 wis ben ra mundak-mundak ketaman loro asmara duh kusuma wilangan songolan kalih mangga jeng mugi welas mring kula muyung dados konjo Pak D Hardiman warung bakso Solo Klaten 15.000 sak wareke lontong ambil dhewe aku nek rono ya gratis kok Mbah Pang masa padha Rika berarti nek bebek bayar apa aja lali lagi jenglina iki karo fane Pak Dewagiya dumateng sagunging para tamu kakung Mewah Putri sak langkung-langkung dumateng rombongan penganten kawula suwun nglajengaken menggah ngarahapi unjukan saha pasugatan sinambi Hang Ratu adicara panggih
konjuk dumateng Pak Hardiman, Pak Dewagio. Nggo jampi sayah. Pak D Hardiman pripun? Rek jempolnya jane kerungu apa ora jane? Nah ya. Apa Bude? Hai. Bagiannya jenengan kose. Dadaku Inggih wuyung pamundutan sampun saking ngaten, Bapak Sembah Wagio miwah kadang kula sepuh Bapak Hardiman konjuk dumateng sedaya rombongan penganten dalah keluarga besar ing Latimojong mriki. Para bini sepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan. Kasigek sawetawis adicara hiburan hawit sampun wonten casmita bilih penganten kekalih anggenipun gantos busana sampun paripurna. Pramila dumateng panjenenganipun Ibu Dalmi minangka pangrengga busana dalah Ibu Tanti Sukiyem minangka cucu ing lampah kawula suwun siyaga ing gati sawekta ing diri anganti temanten lumarap ing sasana wiwaha utawi sasana panggih. Dumateng Bapak Sunarto miwah Ibu Sugina kawula suwun nganti ingkang putra temanten kakung lumarap ing ngajenging sasana pawiwahan. Bapak Bawa Utomo dalah Ibu Parti kawula suwun nganti ingkang putra temanten putri lumarap ing sasana pawiwahan. Mrih harjaning laku mugya asesanti amanggih kamulyan. Suwuh Reptata Pitana anenggih Bundita Nagari kang kaeka Adi Dasa Purwa eka marang sawiji Adi linuwih Dasa 10 Purwa wiwitan minangkani marani kandha mangkono temanten sarimbit usiyaga ing gati sawekta ing diri ing sasana pawiwahan sinengkuyung dening para warga gotrah ingkang sreda hangestreni Dhaupira aminta ming Gusti kang Maha Kuwasa mugi ana tembene kang arsa minusudha tansah manggya bagya mulya donya prapten ing delahan saka guru katingal tinaretes ing sesotya mubyar murup pating galebyar payayah Kartika asilih pernah prasasat ngasorake dhateng sarating Basanta rinengga-rengga kahananing pandhapi saresah batur pameh pamigih wilis linis pita gegapit tungulir kuwung-kuwung hangawengi wanguning kembang-kembang jinembangan sami pinanta panta pinantane sarwasari kinirtane wis kinatut
Kumlebete rontek miwah umbul-umbul yang linaras ing sukma intane paring pambagya harja marang risang temanten kakung bagus Anas Endarwanto dalah ingkang samya umiring gati. Kawistara ing sasana wiwaha wis cumepak ubaraning daup. Mangkono para ingkang sredah ngestreni pindha swaraning canthoka munya ing balumbang. Wis dumugi mangsa kala dumawi kodrat saking Gusti ingkang Maha Welas dalah Maha Asih. Nalika semana ana titahing Gusti asipat priya sesilih bagus Anas Endarwanto putra pambayun saking panjenenganipun Bapak Sunarto miwah Ibu Suginah kang wis tinampi tresnanira marang Sang Dyah Ayu Febi Novitasari ahli madya farmasi putri saking panjenenganipun Bapak Bowo Utomo miwah Ibu Parti mangkono sigra lumampah anyaketi ing sasana pawiwahan saya caket genu laksana sigra temanten sarimpit ambalang gantalan ingkang dumadi saking suruh ingkang matemuna rose binalang tumibeng ing jaja tumibeng jatining katresnan suruh mangkono beda lumah lan kurepe lamun dinulu namung digreget tunggal rasane. Daya-daya Ibu Dalmi minangka juru pangrengga busana meratisaken menggah panggihipun temanten sarimpit mawi adat widi widana kraton Surakarta Hadiningrat. Mangkono temanten sarimpit wis ajawat asta tandha pitepanganira bagus Anas miwah Rara Ayu Febi. Daya-daya pinupukan daya wening ingkang medal saking Kendi Pratala ing pangajab mugia temanten sarimbit yenira bebrayan tansah linambaran wening ing penggalih miwah maneping kalbu ingkang tinemu hayu ayem angayomi. Dasar lantip ing panggraita Ibu juru pangrengga busana Ibu Dalmi kebak ing pangati-ati nggenira amanggihaken temanten sarimbit tansah meminta mring Gusti mrih raharjaning bagus Anas miwah Rara Ayu Febi. Daya-daya Sang Dyah Ayu jumengku sumengkem ring garwa tondo betinira marang kakung mangkono jumangkaing suku temanten kakung amidak tigan pecah saknalika pecahing tigan ambabar warna seta miang abra warna seta dumadi saking temanten kakung utawi bapa awarna abra dumadi saking temanten ibu utawi temanten putri manunggal nyawiji dadi putra dalah putri minangka talining katresnan. Daya-daya Sang Dyah Ayu amiji samparane ingkang raka mawi kembang setaman tirta adi linuwih mugia temanten sarimbin tansah punjuling apapak prajaling akathah kinacek dening para adasih dadya idam-idamaning para pinisepuh ngangkat derajat luhuring keluarga
Daya-daya sang binagus Anas Endarwanto angangkat derajating wanita jajar sumanding ing satinggiling pasangan linuhur pasemenus tanggap sasmita yen wis dadi pasanganira ingkang kaket reket ringgang gula kumepyara pulut datan ginggang sarambut pinara pitu. Daya-daya bapa bawa utama miwah ibu Parti paring selindur dumateng ingkang putra temanten Sarimbit. Selindur ingkang awarna seta miang abra pratandha gesang ing alam donya sarwa pepasangan. Ana padhang, ana peteng, ana bungah, ana susah, ana priya kelawan wanita. Daya-daya bapa bawa miwah ibu Parti anganti ingkang putra lumarap ing sasana pinajang lumampah pindha anglaras maya. Tanggaping sasmita sang Suba Manggala nun inggih Diah Ayu Tanti Sukiyem minangka satriya kusumaning bangsa amratisaken murwakane menggah tindakira bapa bawa utama miwah ibu Parti anganti temanten Sarimbit lumarap ing sasana pinajang. Tindakira kairing ungling ketawang laras maya sinela pangeli ing Medawati ingkang hanganyut-anyut pating carengklang pating carengkling pindha swaraning himanda manggur minangka dadya pramukaning lampah busana lir penewu mantri kadya Sri Kandining Nuswantara nun inggih Diah Ayu Tanti Sukiyem. Dasar lebok ing budaya katitik generul mampah tumibaning padha tansah midak wirama karo mikir engko dibayar pira. Repepeh pindha sata minggah krama bapa bawa utama miwah ibu Parti Sarimbit kadang besan. Bapa Sunarto miwah ibu Suginah umiring tindakira kang pindha raja sedina ratu sedalu. Rumaos bombong mongkok penggalihipun kaya-kaya karoban ing mamanis kaluberan segara madu kajungkrukan wukir sari manggono kadang besan tansah tut wuri handayani tindakira nepak tilasang sarjana sujana kang pinastika kang wis cinandhi ing awiyat jinempana ing maruta nun inggih Ki Hajar Dewantara ing ngarsa Sung Tulodo ing madya temanten kekaslih mangun karsa tut wuri handayani muga andayana temanten Sarimbit gerira bebrayang ing sangadaping sasana pahargyan
wis kebak ber amblabar sang yaning para tamu kakung miwah putri ingkang sreda angestreni dawuh pira yen Cinandra kaya andaya-ndayana pacak sujining pendhapi agung bale winangun alaju tindak ira bapa bawa utama miwah Sarimbit garawa anganti keng putra temanten Sarimbit daya-daya kinanti minggah ing satinggiling pajangan sasana rinengga manggono kahanane kaenta pindha Taman Sari endah lamun dinulu resep lamun rinasa sinisek sekaran ingkang pinilih pinanta manut warnanira daya-daya bapa bawa utama miwah ibu Parti animbang bebek katresnane temanten Sarimbit monggo Bapak bawa nimbang bebek katresnanipun putra temanten Sarimbit mus lenggah pepak sinaroja datan sronto sakwusnya ingkang garwa animbang bebek katresnaning putra kekalih daya-daya Ibu Parti nyuwun pirsa marang ingkang garwa yen to kawedhar ing tembung manis manuhara kebak ing Sagarawa bapakne kulup ibu nyuwun pirsa pianggonmu nimbang-nimbang marang putramu kekalih bapakne kulup padha abote bukne tan beda putraku dhewe marang putra mantu syukur bagi ibu nderek bunga bapakne kulup iya bukne ayo bareng-bareng suka pari suka kembul bujana bukne wis dinimbang bebek katresnaning daya-daya bapa bawa anglenggahaken temanten kekalih tanem temanten ing pangajap mugia temanten Sarimbit jero tancepe dhuwur kukuse adoh kuncarane tansah anjagi derajat luhuring keluarga daya-daya temanten Sarimbit dalah keluarga asal kembul nadah kembul bujana dumateng rombongan penganten para tamu kakung miwah putri kawula suwun ngrahapi dedaharan ingkang sampun sumadya wonten ing meja makan sesarengan daharipun temanten Sarimbit dedarahan sekel jenar awarnipun nar lelambatan ati ulam pindang ati antep dedaran lahir mangkono ingkang sinebut boga wastra dedaran batin tembung manis piwulang ingkang becik ati ingkang ayem tentrem jinem ing salebeting bali wisma daya-daya pinarangan unjukan toya wening daya mangkono dadi lambanging urip lan panguripan
banyu uga dadi lambanging kamruh lan ilmu. Mugia temanten Saripit tansah tinuntun dening reh kautaman miturut agami ingkang rinasuk. Asok Gunakaya tondo tanggel jawab kakung mring garwane ana beras arta receh pinilih wiji ingkang mentes pari jagung dhelé otak palawija cacah 17 sinuntak mring garwa sumulur lambanging bebrayan mugia temanten Sarimbit tansah pinarak rejeki ingkang lumintu turah ginarap ing sak ngajeng sak wingkingipun ing sak rina lan sak dalunipun. Tanggal japing kakung mupa boga mring cekaping gesang garwa miyang putra daya-daya tinitepaken mring Rama miwah ibu arsa sinimpen ing gedhong kencana mrek anampi berkahing Gusti Rama ibu niki Gunakaya saking ingkang garwa kula Rama. Iya Nduk, ayu lan sira cabagus anakku. Tak simpenke kanthi gemi nastiti ngati-ati ya. Nek kurang tak tambahi. Nun inggih matur suwun Rama Ibu. Bubar dewe. Sakwusnya anitepaken Gunakaya. Temanten Sarimbit sigra sumungkem mring Rama miwah ibu. Kados wis pepak Sinaraja ing sanginggiling Binaturata bapa bawa miwah ibu dalah kadang besan Bapak Sunarto miwah ibu. Daya-daya temanten Sarimbit arsa minta donga pangestu rumentahing pangastawa saking Rama ibu. Nun inggih sumungkem mring Rama miwah ibu. Kang atilu huring budi. Monggo Ibu Tanti Sugiem kalolos dhuwungipun temanten kakung. Monggo para-para ingkang sinaraya anglolos dhuwungipun temanten kakung. Wis jumeneng temanten Sarimbit Bagus Anas Endarawanto. Mangkono Bapa Wagiya sinaraya anawung krida anglolos dhuwung ageman temanten kakung. Wis linolos dhuwung ageman pratandha netepi darmaning putra anengenaken Subasita miwah tata krami. Kanthi pratitis Ibu Dalmi hamlasaken menggah temanten Sarimbit yenira arsa sumungkem
mring Rama miwah ibu kanthi lumampah dodok Rama ibu bekti kula mugi kunjuk Rama kula kang putra ngaturaken sungkem pangabekti Rama sanyuwun donga pangestu anggen kula badhe palakrama ngayahi bebrayan agung Rama ibu kene-kene anakku ngger cah bagus alas lan sira ayu adoh tak caketake cerak tak raketke yo ngger tak pangestoni tak suwunke mring Gusti Kang Maha Kuwasa mugi bagya mulya gesangira sak kloron yo ngger anakku nuningking Rama kula tampi kula cadhong ngangge asta kekalih mugi dados jimat paripih andayana kasantosan kula kekalih Rama iya ya anakku tak balang karo mantra sakti sanadyanto kekerantan pun Rama ibu tumepesing waspa ning bapa miwak ibu kadya kacecer mutiara kang kacecer ya nggih apa darane menggah temanten sarimbit sumungkem ring Rama miwah ibu dalah eyangipun sumungkem ring Rama eling duk kalane dadya lantaraning tumuwuh ingkang sembada angukir jiwa raga sumungkem ring ibu eling kalane duk dadya lantaraning tumuwuh minangka papane yoga brata saklamiya nawa candra dasa ari ingkang angleliting kalane semana nganti dewasa nganti tumeka ing papan Daud mangkono darmaning putra mring para pinisepuh kedah bekti mring Rama ibu supados anampi nugrahaning Gusti manggono temanten sarimbit wis anampi rumentahing pangastawa saking Rama miwah ibu sanadyanto katingal sumedhot ing batos para pinisepuh sesepuh sumrambah sagunging para tamu kakung miwah putri ingkang kinurmatan paripurna menggah panggihipun temanten dumugi adicara sungkeman pramila adicara salajengipun inggih menika adicara atur pambagya harja sulih carira saking ingkang amanggugati inggih menika Bapak Bawa Utama ingkang sinaraya atur pambagya inggih menika Bapak Soleh jinajaran Bapak Samadi kalian Bapak Nardi saking Jawi sepindah malih adicara salajengipun nggih menika atur pambagya harja wilujeng sulih sarira saking ingkang amanggugati inggih menika Bapak Soleh jinajaran Bapak Samadi kalian Bapak Nardi saking Jawi
Ya foto-foto keluarga sambil adicara atur pambagya saged kawiwitan. Para tamu kakung miwah putri ingkang badhe paring donga pangestu kawula sumanggaaken. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'du. Dumateng panjenenganipun para pinisepuh, sesepuh ingkang sampun lebda ing pitutur saha pana ing pamawas. Dumateng panjenenganipun para tamu, para pangombyonging temanten kakung ingkang satuhu winengku ing karahayon. Keparenga kula semlo matur ing ngarsa panjenengan sadaya. Inggih awit mradapa saking keparengipun Bapa Bawa utama sekalian Ibu. Kula ingkang supados ngaturaken menggah wosing gati pepanggihan siang punika ngaturaken atur pambagya harja wilujeng menggah kerawuhan panjenengan sadaya. Anamung saderengipun kula ngaturaken langkung rumiyin sumangga panjenengan sadaya dalasan kula tansah kula dherekaken ngaturaken raos puja dalasan puji syukur wonten ing ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala. Karana ageng barokah saha rahmat ingkang sampun kaparengaken dumateng panjenengan sadaya dalasan kula kacehna ing ri kalenggahan siang punika kula saha panjenengan sadaya tasih dipun kaparengaken kempal manunggal wonten mriki papan kanthi manggih rahayu rahayu wilujeng tepih nir ing sambikala. Atur salajengipun bilih saking keparengipun Bapa Bawa utama hangambali atur ngaturaken wilujeng rawuh menggah karawuhan panjenengan sadaya kasuwun hangnyekecakaken anggenipun lenggahan kanthi sekeca sanadyan papan saha panggenan kirang meranani dumateng penggalih panjenengan sadaya awit sadaya kala wau kabeta saking kawontenan. Menggah atur salajengipun menggah kala wau sampun kalaksananing acara akad nikah Adi Mas Febi Novitasari sampun kalampahan kadhaupaken kalian Bagus Anas Indarwanto putra jalu saking panjenenganipun Bapa Sunarto saha Ibu Sugina ingkang pidalem saking Jalan Abu Bakar Lambaka utawi kasebat Ablam. Atur salajengipun bilih kalaksananing acara pahargyan ing siang punika sadaya saged kalampahan karana sih pambyantunipun para sanak kadang pawong mitra tangga tepalih ingkang sampun paring jurung puja hastawa puji hastuti dumateng penganten sekalian. Mugi-mugi anggenipun badhe ngayahi jejiban gesang bebrayan wonten ngalam donya menika tansah pikantuk atut rutut ngantos linen-linen kaken-kaken. Mugi-mugi Gusti Allah paring barokah dumateng pengantin sekalian. Hamba bilih mengaten ingkang saged kula haturaken mbok menawi wonten lepat saha kirang trapsila anggen kawula matur kawula ugi nyuwun agenging samudra pangaksemi minangka pinutuping atur kula. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi
wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Para pirsawa sesepuh sumrapa sagunging para tamu kakung mewah putri langkung-langkung dumateng sedaya rombongan penganten paripurna atur pambagya harja wilujeng kalajengaken menggah adicara foto-foto keluarga saking Ablam saderengipun kondur kawula suwun foto-foto pangeston rumiyin kalajengaken keluarga besar dari Bapak Bawa Utomo. Monggo Pak Samadi kangge jampi saya. Nah, Semu jeng Eka Sanjaya Lovers. Lower apa Lovers iki? Walah buanter kae tukang drum kae. Wes suwi. Semu ya engko akeh Mas Sugeng karo garwane Lin mau lagune apa wis tukane es buah kowe to? Oh apung ya. Semu pamundur saking Mas Gianto B. Oh Gianto B dari Grup Kremil ya. Mambengis nyawer belas ya. Andaren turu ta kaya lagu. Rek tak kaya lagu angenteni pura-pura ngantuk jare kok. Turu. Titenonan ning gedung kok aku ya ngono. Mboten sah langsung langgam semu. Iki gelasnya teh Dik singkirkan semua nggih. Engko kayak pindah nyang gedung Bung, iki wektune sek-sekan. Ora apa-apa iki ya wektuku kok. Ini ya dibayar ta Pong iki Pong? Alah, aku ki wong gur nek bar ngono wae kok. Kanca dhewe ya. Kanca dhewe. Aku duit ora patek penting sing penting bojoku malahan sing butuh duit kuwi. Karo anakmu dijamin uripe ya Pong. Nek kowe mono paling pengen ditemu karo penyanyi-penyanyi kuwi. Anak aku. Monggo jeng Eka. Suwe ora ketemu Cahayu gawe kangen ing atiku tak suwun rinten lan dalu pamujiku manggi ora hayu Nadyan mung krungu suarane apa maneh yen awang eseme bebasan segara madu kalah manis sing manis pancen semu sing wase syukur semu Kang lah lha apa ya to nek ipong wis jeleh ngulake raine jeleh wisan kono saben dina awur kok buka sithik sok wong bagus
ketemu cahayu gawe kangen ning atimu tak suwun rinten lan dalu Ya, halo. pamujiku manggi ora hayu Najan mung krungu suarane apa maneh yen nyawang eseme bebasan segara madu kala manis sing manis pancen semu campur sari murah meriah ngene kok ora gelem nangkap ya Kak. Lah iya to. 1.500 itu dicicil iki. Panjere. Panjere. DP-ne tok. Ipong rasa dibayar nek Ipong. Rasa gratis wi. Ora. Sementing balok sak jerigen. Lah betul. Ngenyek men to wi. Vitamin. Ipopong ing ati. Wong manis. Nugrahan ora mung jroning impianmu iso ngandeng seliramu cahayu. Oke, matur sembah nuwun. Kowe dijawab ora Kak? Iki ya arek nyampur sari mangsamu. Oh Asri. Training sik nang kene harus ngarep nanggap. Iya. Ora gur main HP ae. Tak dol kapok. Ngadeg kabeh kru. Pisan kas, seragenke ya ganti kop gedruk. Lali janjine Sri. Ayo kowe ya dijawab to tanggal 17 napa? Ayo Pak Dewagyo ora gur ngantuk wae. Ya, diseragenke. Iki ana dayaku saka desaku aku irungon foto mau Mas Nardi Palompong siap-siap. Engko aja kur ninggali, Pong. Oh nek kae genah kan nek ra nyawer isin kok. Masa. Ayo engko kayak lagune Mas Sugeng karo Butini. Lolo. Dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lincir srengenge ana
kene aku nunggu kowe tekoi lali nggone apa lali jadwale to, Pong? Apa lali panjere? Janjane kowe monggo saking mobil lagu latri foto-foto rembur. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak dolan karo aku nganti lingsir srengenge ono kene aku nunggu kowe Matur nuwun Bapak Samadi langsung mawon foto-foto pangeston kalajengaken Jeng Erika ya, yang dereng nyambut gawe iki pamundutan saka kadangku sepuh Bapak Sugeng Om Madiun Ngawi beres ya. Kosek to ta. Pokoke lagune Mas Sugeng se Langit Mendung Kutha Ngawi karo ninggal katresnan bablas ke Madiun Ngawi Lek Hardiman. Nah ya
Ninggal katresnan budetin bulek tini. Lah ya langit pokoke loro kabeh dikene. Engko Erika langit mendunge kowe ninggal katresnan. Engko lagi Pak Lekku Hardiman. Ya keluarga besar dari Pak Bawa Utomo ingkang saking Jawi, Pak Nardi, Pak Alek. Nah, kawula suwun foto-foto pangeston saking Pare-Pare. Sambil menikmati hiburan bersama kami Nyukalista. Ya. Dan nanti setelah dedaharan Pak Samadi among tamu foto-foto bersama aku karo iruh tak gambare Pak Lekku klenteng. Iya. Engko tak kei selawatan. Lagu sing serdu-sendu. Ora jane nek sugih kok diakoni lek to. Iya, selawat Jibril engko tak kei. Pak Sugeng kalian Ibu Tini tanggamu to, Lin? Katur Pak De Sugeng kalian Bude Tini. Apa lagune Jeng? Nangis sakjroning Ning atiku. Nah, oke. Sudah antri berikutnya nanti ada teman. Sembah nuwun tindhihipun. Oh. Pun tak aturke Mas Ipung kok. Nggo tuku es buah to. Kok. Ngelondri.
Oke, kelihatannya suara luhur. Maka sebentar Pak Hardiman nggih lagune Madiun Ngawi sawibaripun suara luhur. Untuk foto-foto dilanjutkan. Keluarga Bapak Bowo Utomo beserta Ibu Parti, keluarga besar di Jalan Lorong Bulu 2 ini. Nggih. Foto-foto monggo Bapak turimin saking Malakaji foto kalian Ibu. Untuk kru Kalista silakan turun dari panggung untuk menikmati hidangan dulu makan siang. Nanti ibu-ibu among tamu, bapak-bapak among tamu, Karang Taruna muda-mudi kami persilakan untuk foto-foto bersama kedua mempelai.
Cek sound low 1-2 dicoba bersama Nyukalista. Niki Bapak Ibu para rawuh para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan. Kados sampun paripurna salat luhur. Pramila adicara pahargyan ugi sampun paripurna kalajengaken keluarga ingkang badhe foto-foto pangeston. Tolong nanti Bapak Wagio semua among tamu foto-foto kepada kedua mempelai. Dan kami bersama Nyukalista kalian video syuting Tresno Studio badhe nglanjengaken makarya wonten pidalipun kadang kula sepuh Bapak Bawa Utomo dalah Ibu Parti. Langsung mawon jeng Erika Az-Zahra. Lagune Pak Lekku Hardiman. Warung bakso Klaten. Ngendi kae alamate Lin? Wonge wis mulai kan ngewek engko bengi eneng gedung ya. Wis pamit. Iki warung bakso Klaten jalan apa kae Lin? Rapo Kaleng ya. Cerake terowongan belok kiri. Mintul sayang cantik kau minggat di mana? Madiun Ngawi ya. Engko dulurku sangka Malakaji kanggo sing ndhe omah Bawa Utomo ngudang anak karo tembang Tresno. Engko ngudang anak Eka Sanjaya tembang Tresno Widya Ucul Narti. Iki tak gane penyanyi sing blenek-blenek wah jan Kalista nek ditanggap los. Ayo nang naik di posisi. Wekne cemplon ben hae ya. Iki suaraku tak hemat mergo engko bengi sesuk awan sesuk bengi jek enek nah. Linae nggak ingin ngate ganti swara eneng barang dasi. Ayo Lek Ardiman, Pakde Wagio, Pakde Dewa ndang joget kene. Ben awet enom. Lek Jenot. Ya. Anggere cerak penyanyi kan umure tambah neh 3 tahun, 5 tahun ngono to. Sesuk cerak tambah neh 5 tahun ngono. Yen aku kangen karo sliramu. Tuh girin nang rene Rin tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Oh ya. Yen aku kangen karo sliramu. Tak elus fotomu ning dompetku. Apa kowe ra krasa tak batin saben dina ra bakal ilang jenengmu ning atiku. Ayo jeng Erika jumeneng asik bersama Nyukalistanya Indonesia. Ayo Lek Ardiman, warung bakso Klaten Rapo Kaleng. Madiun Ngawi kenanganku. Bakalan aku ngelaleke. Biyen aku duwe pacar anake Pak tukiran bakul pecah ono ing pinggir perapatan. Terminal Madiun Ngawi gondolanku. Bakalan aku ngelaleke. Biyen jaman semono kowe janji karo aku ning nyatane kowe mrenjani janjimu. Asik
fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Ya fotomu ning dompetku. asik. Ayo nek Katimo. Masih bersama Yukalista, pimpinan Bang Jolegok, didukung video syuting Tresno Studio. Ya dikasih turun satu krip. Matiun ngawe kenanganku. Ora bakalan aku ngelale. Biyen aku duwe pacar, anake pak pikiran bakal pacar ono ing pinggir perapatan. Dene matiun ngawe gantolanku. Ora bakalan aku ngelaleke. Asik. Biyen jangan semono, kowe janji karo aku, ning nyatane kowe benjani janjimu. Bos. Yen aku kangen karo sliramu. Tak sawang-sawang fotomu ning dompetku. Yen aku kangen karo sliramu. Asik. Tak salus-salus fotomu ning dompetku. Oke Pak Lek Hardiman Madiun Ngawi sudah, engkau Klaten Jogja boleh lagi. Berikutnya dari Malakaji dulu Bapak Turimin dan Ibu Eka Sanjaya ngudang anak konjo dumateng tuan rumah Bapak Bowo Utomo sak keluarga Gotrah Kalawangsa. Bangko Pak Rudi juga. Pak Rudi teman-teman among tamu diajak foto rumiyin. Oke, Pak Rudianto engko. Dua lagu sik tak sawere cah Eka gendang ngadeg. Oh duit ku aku nyawer. Ngadeg penyanyi. Wah, buak sawer. Tenan orang kok dicikuk neh. MC Royal kok padake. Lho, cek dilirikne to. Iya kono. Menak kepunjilen kuwi lho, Cah. Lah iya, nek ra ngono kapan batine MC? Ngudang anak konjuk Pak Bowo Utomo sekalian Ibu. Sangka sedulure Malakaji Pak Turimin kan Ibu.
dadi keluarga mati yen ditimbang padha abote Rama tembok ning celone jare kamu kok jaluk maneh kaya ngene rasane nangka kurang lagi dicampur gula kaya ngene rasane wong tresno rino wengi kelno ning mata awan-awan aja mangan nangka mangan direndi anggo jamu rapi prawan atine mulya rapi sinden nang awalemu Asik. ya mas ya mas yen paling ulon apa sakyane kalakon dari mana datangnya lintang dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati awan-awan jeneng karetan ana ulone rapi pawan kari karetan gajek sithik pilih randani Saiki Jeng Widya masih satu. Tembang Tresno. Habis ini siap-siap Pak Rudianto. Ya, tembang Tresno dulu masih bapak dari Kadangku Sepuh Songko Malakaji. Penyanyi guru ngombe-ngombe nganti awake sakmono gedene ya. Tembang Tresno dados. Wah, ini Bos Nakalista MC internasional sudah datang ya. Indonesia kudu penyak pisan. Ayo Tembang Tresno. Sugeng rawuh Bos Jo Selamat datang. Padang surya nanging peteng ning Mripatku. sinare rembulan tambahi Susah ing hatiku tresno sing tak jaga namung kanggo sliramu nanging nyatane aku mbok apusi Asik. Wangi surya nangi peteng ning mripatku sinare rembulan nambahi susah ing atiku Jos. sing tak jaga amung kanggo sliramu nanging nyatane aku mau apusi Nyatane amung semu janji tresno marang aku nyatane
tega tenan kowe ngapusi aku tega tenan kowe nglarani aku asik he Resolan lakuku aku pamit milano lungamu kowe nus ngerke aku Oke, para pinisepuh sesepuh Sumerambah Sagunging para tamu kakung mewah putri ingkang kinurmatan. Salajengipun Pak Rudianto monggo kalajengaken MC kadang kula sepuh Bapak Jolegop pimpinanipun Nyukalista. Bila kula balik undur diri nyuwun pamit badhe nglajengaken laku teng Pakato. Nggih, matur sembah nuwun Mas Ipong iki ya MC agek laris kanggo dobel-dobel. Alhamdulillah Ipong rezekine agi sumulur. Iki ya langsung pindah nang Malino, Mas Ipong nderekaken sugeng tindak nggih. Mugi-mugi tindak panjenengan suang-suang saged pinanggih putra wayah wonten ing griya. Moga Mas Rudianto no. Artisnya pilih yang mana Mas Rudi? Pokoknya dilalekke sing nang omah. Sing nang omah guru nang kene golek sing lemu. Mbak Lina, iki rada rono ngono ora apa-apa nganggo mik tugelan kuwi gen Terus. Nggih, mik kene iso pirsa nang kono. Monggo lagune apa Mas Rudianto? Dalem napa Ninggal katresnan. Oh nggih. Sepindah malih ngaturaken sugeng renggah para dulur, para kanca, para tamu sedaya ngaturaken sugeng lelenggahan kanthi mardu-mardinganing penggalih sinambi ngerahapi pasugatan ingkang sampun sumadya wonten ngarsanipun panjenengan. Amin. Ibu bawa mriki kula betake rujak 4 bungkus. Harus jalan ke sini sambil olahraga. Spesial yang buat yang dari
pare-pare. Iya. Monggo Ibu bawa mriki. 4 bungkus spesial kagem Mbok Bowo semuanya. Panggilan buat Pak Desa Mati. Sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku putih sahabat karo sapa bebasane mung katon katon semua Ojo lali bawelengku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa bisa kumpul kaya
mung katon katon sliramu wae Ojo lali paweleko Gak bahaya ta? Ucul jebule. ditinggal piye ya? Lah iya. Diparani ngoyo-ngoyo jarene wong wis mangkat lunga dienteni ngoyo-ngoyo jarene wong wis teko kono warna-warna panggawane najan durung ketemu dhewe duka-duka pamuse trimo wurung samene wae Pripun, Mbak? Lanjut. Bareng sampun bapak nyatane jur lolong batine
ngoyo jarene wong wis teko kono Sujono yo Pak yo warna-warna pandawane Siti Dandang Siti Dandang Siti Dandang ketemu dhewe Siti Dandang Siti Dandang Siti Dandang duka pamuse trimo urung bareng bose teko semangat. Iya. Bos dek mau gak do semangat bareng jenengan teko semangat bos. Nah ya reka-reka. Mbak Lina. Nek rana aku iki do rekak-rekake do ngantuk, keteko aku lagi sempet. Mohon izin Pak Ripak iya. Siap. Oh ya. Mana lagunya ini? Habis ini ya Pak ya. Dan Jijayangan juga request lagu Loro Ati Loro. Siap. Silakan duduk dulu, satu lagu selesai baru. Iya, duduk dulu. Iki Mas Rudiar tanduk alit cek turuti iki sing bayar iki. Tutup ya Pak. Sing bayar. Iki dulur lanang dhewe. Konco kabeh digayengke mau ki ora semangat kok. Saiki teko aku udah semangat ya. Pokok iku tak kon ngadeg kabeh. Iya. Wek engko tak dobel amplope. Amplope dobel bayarane panggah. Sing penting amplope dobel. Nggih Mas Bowo kula aturi konjuk matur mriki jumeneng. Ayo lanjut. Barang sampun bapak Nggih, monggo Mas Rudi tantuk alit. Angger kerasa penak kok tambah meneh Mbak Lina. Iki kan penak sone. Gantos vitamin Jadi monggo. tambah vitamin ganti. Ngene semu Mbak, sapa Mbak Eka. Nah, pokoknya Mas Rudi sing nang omah kuru, enek kene golek sing lemu. Wah, asik ya. Ya, ayo nyanyi sing ndi Mas Rudi? Oh, sembarang ayo. Sing penting iso ngadeg ora sanggo suwe. Sing penting iso ngadeg. Ngapane wis gerang kabeh ora yo ngerti. Iya, buke kaya guyu ya. Berarti ya setahun. Ngaturaken juga karo Mbak Gia Asih Pratiwi lan ugi garwanipun ngaturaken juga lenggah Bang Rondi. Selamat datang, telah memberi ucapan selamat Pak Ketua Wajo. Dimas Wiono tak kon nyanyi bariki. Napa lagune? Yo. Mas Wiono. Nalikane kowe ninggalke aku, brebes pilih rasane ono batinku. Pengen mangan rasane kaya ora doyan, pengen ngombe
rasane mandeng nang dulu wong bagus kembange jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirku kadang tela bisa kena kanggo topo kangen sing tak rasane jero dodo yo semu rangismu lan kuyumu Rino wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali rasa malah malelo tak endani malah katoneng motor lila janjane aku wis lila nanging ati iki kok ora bisa nampa saben lingsir wengi wayah mapan turu isemu sing gawe kangen atiku nalikane kowe ninggalke aku repes milih rasane ana batinku pengen mangan rasane kaya ora doyan pengen ngombe rasane mandeng nang dulu wong bagus kembangi jiwa ragaku aja gawe bingung rasane pikirmu kadang tela bisa kena kanggo topo kangen sing tak rasane jero dodo tangismu kuyumu lan esemu wengi sing gawe kangen atiku tak lali-lali saya kanton malelo tak endani malah katoneng motor lila janjane aku wis lila nanging ati iki kok ora bisa nampa saben lingsir wengi ora mapan turu esemu sing gawe kangen atiku matur nuwun Nggih, matur nuwun Mas Rudianto. Sampun kapiyarsa ngaturaken lelagon. Ampun sah, repot-repot Mas Rudi. Menek boten perkewu. Coba itu agak sepi aja okah-okah. Oke, 200.000 terima kasih. Lemah-lemah teles sing kuasa sing bales. Monggo enten jayangan riyen ditarut diatur kesik. Loro ati loro spesial enten jayangan mohon izin pada Bapak Propos Ribai. Nanti akan kita undang juga dan juga selamat datang Mas Kadirin. Nah, mangke mriki ayo gayengke make nderek ora kuwi make kon rene. Lagune sumi-sumi biasane kuwi.
Loro ati loro langsung ngadeg kabeh orang nganggo ya. Yen gayeng rada maju nih. Ya. Nek campur sari kok sepi ora do semangat iki piye? Dibayar kok tengok. Kopeh tanggapan ra tau leren iki. Ya rene ngadeg kabeh. Syutingnya agak di situ. Nah, ya supaya kelihatan tamunya itu dekat. Koyo ketok gayeng. Ayo. Allah iki kemar. Iya. Kurang apa aku iki dadi wanita. Kurang apa aku iki gone tresno. Ning nyatane Sliramu larani ati. ati tatu. Ati tatu. Ora bisa Mripat iki ora bisa dikedhepke. Yen to karo sliramu jejer dheweke. Andam tresno ngombar nafsu ning asmara. Lali aku yen to nyanding wanita liya. Yo apa dheweke wis milya dadi bojoku apa bojone bojone bola bali mung gawe kelaning rasa tresno Erika ati sanjake wis milya rasa aku apa dheweke. Dadi bojoku apa bojone. Bola bali mung gawe kelaning rasa tresno sliramu bisa dadi wong priya ora apa aku iki yone tresno ning nyatane lamu garani ati tatu ora bisa ditahan iki ora bisa dikedhepke. Yen karo sliramu jejer dheweke. Andom tresno ngumbar nafsune asmara.
apa dheweke ayo rei wis milih dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelone rasa tresno yo ati sojogo keluarga tansah sumandeng ayem tentrem pangajap rina lan wengi bola bali mung gawe kelane ati yo Seminggu tak tinggal lu ngono kuwi apa judulnya? Monggo Mbak, jumeneng melih Mbak. Mengke kula sawer 10.000. Nggo Mas Apung, kowe cidra Mas Apung. Ngatek kabeh. Ken padha abange. Ya, ngatek kabeh. Yo, ngatek kabeh. Nyambut gawe. Campur sari kondang bareng. 13 tahun. Sesarangan campur sari nyungkal Isra. Mbak Sami ini goyang. Masuk. Seminggu tak tinggal lungo. Asik. Ora kerasan hatiku nelongso. Jeru sak mendino sing tak rasa rino katon ning netra sobate saben dina mung ngalamun yen kelingan ati kok piloro
Mergo mengen sih mbok tinggal kaya lho. Alah aku ya kilap sithik lho. Lah iya. Pomora ditinggalne ya paling ya ora ngenes dini. Nanti grantes teko jero-jero. Monggo dilanjut. Dah Gusti. Bersama New Kalista campur sarinya Indonesia dan diabadikan dengan Pedo Sosteng Tresno Studio. Seminggu tak tinggal lungo ora kerasa hatiku nelongso saben dino sing tak rasa dino wae katon ning metro. Mas Bowo, artisku ki anggere nek abang-abang po biruno semangat goyange delokno. Silite ngantek goyange jan angger ora ketekan base gurdo lingguh wae. Iya itu. Angger keteh. Mau gek teko ido lemes kabeh. Lemes sih piye. Soko teko langsung rekak. Lah nek malah ora tak gaji kok, Bos. Tak utang kok dadi nek teko aku semangat. Ayo lanjut. Makane hati-hati karo penyanyi. Gawanane silet gol kok. Sumbangke, sawerane sumbangke. Sumbangke sapa? Fakir miskin. Miskin tenan kowe engko kapok. Fakir miskin kok. Masak nggih. Dah Gusti. Asik. Balen nih Mbak ya. Balen. Bu Anden. Oh gelo. Mbak Ani sisan arep nyanyi, Mbak Ani. Le. Anu. Balen ya Mas? Ora. Piye? Lagi sing konjoan jale gelo ya. Oh gelo. Lagi berarti gelo. Ya gelo. Oh gelo Mas, ganti gelo. Gelo we. Gelo. Nuruti sing tamu konjoan ya Mas. Oh dituruti aduh numpak getek kok. Aduh numpak kapal do mabuk kabeh. Numpak getek ya Bu ya. Aduh kok. Kopare.
ngendi nggonku goleki bot abote kepengin ketemu alayong najan abot tak parani nuruti karepe ati bareng saiki ora kroso yo peso padha selo aja gawe kelo ati aku ora bakal gondeli Mbok Denarti, mboten pareng nakal. Narti. Meluyur dhewe kek. Jenenge Narti Ucul. Aja ucul ae. Lho. Wes, ramban. Kaya ngene lelakonku. Piye ngapa? Campur sari Indonesia. Ambiar tos. Ning endi nggonku goleki bot abote kepengin ketemu najan aboh tak parani mung nuruti karepe ati Bareng saiki kataku ninggalake aku kaya sinandal atiku lodo metes ngalasi pipiku yen pancene ora tresno kaya ondo tondo sing bae Jogja aja gawe kelo ati aku ora leleleleleli Mas Agus, gak kudu nyawer mangkene to Mas Agus. Bakso idola gak kudu nyawer mrene to, ke? Tek rono ae, ke? Mas Agus Mas, nggo mriki Mas. Kajenge gayeng Mas. Nek mboten enten sampean mboten semangat Mas Agus. Ada nih kok. Nggo mriki. Niku penyanyi niku digandeng mriki Mas. Nggih, monggo Mas Dugirin mriki. Mbak Sumi, monggo Mbak Sumi.
dulurku wedok mriki digayangke nggone dulur dhewe iki. Mas Tugirin, monggo. Gek engko gendang iso tuku omah meneh tak dongane Mas Tugirin. Amin. Mas Agus, napa perlu dijemput sing penyanyi sing sing nom. Umure lagi 7 tahun tapi. Kenomen nggih. Pun monggo dilanjutke. Kaya ngene lah. Pancene ora tresno. Ya. Sopo? Ya. Mas, balen are. Enggak Mas Agus mriki, Mas. Ngancani kula nggo. Gus rene Gus. Enggak mriki. Gus. Lah, gema bengi takne abang ya ganti ijo-ijo ne piye? Lah yo kene sing nyanyi peruntus kono sing mbok sawer apa lagi pemanasan namanya. Yo. I see. Monggo. Go diganyeng nih Mas Agus. Mas Bimo sugeng siang Mas Bimo. Monggo Mas. Iya. Janjan wede aku wis rindu. Wis 2 taun lawase ora ketemu. Eling-eling dek zamane semono. Runtang itu anakne rono liya. Aku wis lali. Bebasan rembes nang driji. Asik. Ora gampang nambani kening ati. Ora sapoyo ora janji. Ono teklek kecemplung bang lete luwe bete alum bareng ono lho. Sabar Mas, wong sabar ora kesusu. Yen kesusu tambani wis mesti kleru. Studio dadi antep penjalku. Berani jiwa raga tulus sing ati. Sabar Mas, bola bali wis tak aturi. Yen aku jiwa kebaca. Kesana makan jokan campur sari juga bisa. Sugeng siang Pak Mario. Aku wis rindu.
ora ketemu eling-eling eling-eling dek zamane semono rutang-runtung anane ra ono liya aku wis lali jangan kampus ning driji ora gampang nambani kening ati ora sapoyo mas aku ora janji ora boleh nganggo teklas kecemplung kalen bak golek dek luwe becik alung balen ngono lho sabar mas wong sabar aja kesusu ora kesusu yen kesusu mas Agus wis mesti kleru Estudie dadi antep Ani jiwa raga tulus sing ati saestu mas wis dadi antep ing kalbu yen aku jiwa kepacut matur nuwun Jadar nyanyi Pak pimpinan dulu ya mohon lagunya Pak Pemdan tengok kene sik Remo. Tok ganjel tok. Ngadeg kabeh. Ngadeg kabeh. Nyewu ya lumayan. Yo. Pancen ayu tenan ora mokal yen aku nandang kasmaran waspadakno prajuritmu kalah perang mula kowe dadi wanita boyongan tobat kowe wanita keparang apa ra ngerti yen aku lanang jagat putra ratu mungking Prabu Damarmaya aku duwe aji sakti Pandhawa
pancen ayu tenang. Namokan yen aku nandang kasmaran. Waspadamu prajuritmu kalah perang. Mula kowe niki rada kepling niki wonten pamundhut menangkane ngudi dawuh sakemanipun Mas Wardi ngresakaken lagon podang kuning lan lali janjine niki napa riyen tembang kangen apa rada kempling biar Pak anu dulu rada kempling dulu pimpinan dulu ayo podang kuning sih nak ono Mas Wardi bariki Bapak Anleren sik ngunjuk riyen monggo. Ayo artisnya berdiri semua. Ndak pakai malu, males. Jangan males ada bos. Podang kuning minangkani pamundhut sakemanipun Roko Kang Mas Wardi saweran 100.000. Mudah-mudahan ayo monggo beriki Mas Wardi sinten? Duet pundi Mas Wardi monggo. Assalamualaikum bosku. Iya bosku, ayo. Hei. Mubang miter anggonku goleki ora kroso agawe pikirku kowe seret ireng tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku ngandeng selirane
mubeng-mubeng miter anggonku goleki ora krasa ati tak sawang tak podang agawe pikirku kira tak sawang tambah manis ibu bunga yen aku nyanyi selirane nyawer kendek ngira dikei lagu. Luka hati, luka diri, Mas. Gak apa-apa. Nyapa lerati ro aku. Ya Allah, ya saiki tak tunggoni wis. Mbak Samini. Ngose luka hati, luka diri sih. Nah, ayo set. Habis ini masih satu tadi Mas Wardi lali janjine ini. Luka hati luka diri dulu Mas Agus. Masih satu habis ini lali janjine. Mas Agus. Apa? Mas Agus kok. Oh Mas Agus dipanggil. Mas Agus. Apa sayang? Iya. Apa sayang? Aku tak mungkin meninggalkanmu. Prat. Tapi Mas, aku tak berdaya. Gumbal. Bareng Yukalis toh. Cintaku padamu kasih tak akan pernah berubah, tapi engkau begitu mudah mengkhianati diriku. Cintaku jua pada dirimu, tiada akan pernah berubah. Orang tuamu tak mengharapkan bila diriku jadi milikmu. Cintaku pada dirimu tak akan pernah berubah, tapi engkau tiada mudah. Ya Allah, aku gak bagian ya Allah. Ya Allah, Asik.